Ya aku diblokir iki. Salahku ning ndi? Yo, sugeng rawuh wonten ing channel YouTube Andi Ningrat. Kabeh bakal tak bahasno gene. Mergo Confused Society seksis. Sadurunge video kita lanjut, aku njaluk tolong. Koyok biasae, tekan tombol like sebagai tanda kehadiran utawa absensi, karo tombol subscribe sebagai tanda apresiasi. Enjoy. Langsung saja menuju ke video yang pertama. Pasal 1. Mungkin hilaf ya nanti. Tapi kalau laki-laki selingkuh itu salah, tidak dapat dimaafkan. Itu pasal 1. Karena memang laki-laki tempatnya salah dan dosa. Kalau perempuan itu khilaf, ya. Perempuan selingkuh itu khilaf. Tapi kalau laki-laki yang selingkuh itu tidak bisa dimaafkan. Karena itu adalah sebuah kesalahan. Karena laki-laki adalah tempatnya salah. Nek diantar koyo ngono ya khilaf kabeh, Bu. Anu, guys. Koncoku iki nggih story ning WA. Apa? Story ini biar miskin asal selalu bahagia. Iya. Terus aku ki komen, apa jancuk? Semoga selalu miskin biar selalu bahagia. Ya aku diblokir iki. Salahku ning ndi? Bener, ning corone salah ngono lho. Semoga selalu miskin supaya selalu bahagia. Ya omongan dhewe ngono lho. Kerja tak tekuni, dolan tak kurangi, duit tak celengi, silah wong rambale. Nah, iki lho. Iki kebiasaane wong iki. Biasanya napan nyilah duit, yo tolong lah yo. Semoyo iku berjanji. Ketika tidak mempunyai uang yang sesuai janji yang telah ditepati, ngomong, "Bro, sepurane gurung duwe duit piye iki?" Saono oyahe kekno dhisik. Ojo kok malah ngilang. Nomor diblokir sing paling parah. Ingat ya, koncoi nulungi kue, ngutangi kue, ora butuh jaminan apa-apa, butuhe nulungi konco. Kowe utang ning bank ora ngarah oleh, kudu duwe jaminan, ngono lho. Ora butuh jaminan apa-apa, butuhe kepercayaan, ngono lho. Ojo kok malah diblokir, kowe malah ngilang, utekmu kayak endi? Lho, ora utek blas iki. Heran. Begini. Pop you want it. Wong kok ngene. Aduh. Durasi. Jogete kurang-kurang suwi ngono lho. Mau piro sih? Sekitar 4 detik. Kurang, Mbak, kurang. Sing suwi jogete ya tuh. P ya, kita kan udah lama kenal, iye. So wingkat. Kenapa mau nggak jadi pacarku? Oh, syaratnya kudu iso main gitar, gitu ya. Syaratnya human. Tapi lapo gak gelem karo pengamen? Pengamen kan mesti iso gitar kabeh. Pengennya punya pacar yang bisa main gitar tapi gak mau sama pengamen cewek. Lho yo, bener. Karo ngamen, Mbak, karo ngamen iku jelas-jelas iso gitar nih. Lagu opo ae rong dino rong bengi berarti gejreng. Sampai tangan keriting bareng. Jos tinggal awakmu. Cocok. Fortuner di bos. Fortuner di bos. Oh, jadi gak usah meliti-meliti lah ya. Syukuri apa yang kalian miliki, karena di luar sana belum tentu orang lain juga memiliki seperti apa yang kamu miliki. Tur maneh ojo gampang ngenyek. Dan akibatnya mudah terkena karma. Ngono ya. Next. Woi. Oli, Pak. Selfie. Dulu. Sing diuncal tambah HP ini. Jane wae. Kate dirilis. Tambah clear HP ini. Ayune. Solong, aduh. Aku seneng aku lagu-lagu fangkot-fangkot ini seneng aku. Maksud aku apa ya? Wong ayu jogete fangkot, aduh. Apa ya? Lho Pak. Lo perang. Ajeng ketemu pundi sampean? Nang mriku. Lan apa? Ninggalin beliau kuno. Mriku kata Gurka. Kok sampean nyengkir mawon niki perang niki ngawur ya Bapak iki wadah. Ya Bram, ngono-ngono ae wong-wong. Senen ono, Cak. Senen ono. Oh, wae perang kok tambah ndelok omah. Iki bedil iku. Ono-ono ae wong-wong iki jare. Di dalam setiap permen Ricola terdapat ramuan herbal istimewa. Orang Swiss bilang gondol. Ngene iki lho ya, namun wong luar negeri terus terkontaminasi karo wong Indonesia ya. Cangkeme rusak. Sedang memikirkan piye carane ben akeh duwike tapi ora kerja. Tapi gak ono lah yo, gak ono. Jadi untuk kita supaya bisa menjadi banyak uang dan kaya, kita harus golek tuyul 6. Terus kok nyusu tanggane. Cepet juga. Apa iki? Rambuté. Apik sayang klambine. Wong ayu-ayu ning ngene. Ora ono sing ngene. Rambuté sakmene pisan. Mau pinjam duit untuk kredit iPhone, kenapa nggak beli Xiaomi dulu anjing? Loh, ya. Iki mang akibat dari memaksakan diri dan tidak menyesuaikan diri sesuai kapasitas. Ya. Pengen iPhone tapi apa jenis? Ganti duit. Ya. Tuku Xiaomi sih kan iso, bener iki. Jadi jangan terlalu tinggi lah ya, sesuaikan dengan kemampuan dan kapasitasmu. Karena hal itu bisa membawa kehancuran bagi dirimu. Begitu, ada apa denganmu sikat? Ngekek panjang. Kaya man ulabet ngono ya. Ekspresine iki lho. Apa iki? Weh. Tet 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 tet. Des des des. Des des. Seneng ya. Maksudnya pas irama iku pas. Pisan guys. Tet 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 tet. Iya toh. Sangat-sangat menyegarkan ngono ya. Jadi ngantuk-ngantuk terus fresh ngono. Kamu kenapa jadi cuek gini? Aku lagi dapat apa? Dapat yang lebih baik daripada kamu. Aduh, langsung rontok, langsung loro hati. Jadi ya begitulah ya. Jadilah pokoknya pesanku, jadilah diri sendiri walaupun dirimu memiliki banyak kekurangan, daripada menjadi orang lain tapi kamu tidak bisa menerima keadaanmu itu. Semua ya. Oke, mungkin itu video terakhir teko aku. Matur suwun kanggo sing wis nonton video iki teko awal sampai akhir. Matur suwun juga kanggo sing wis like karo subscribe. Aku cuman guyon kene, menawa ono salah kata njaluk tolong di sepuro. Iki cuma sebatas hiburan. Thanks for watching and see you next time.